kita masih ketemu lagi dengan Jur Entok. Weh. Nek juragan anu gabus. Tapi gabus terus. Boncos sejati. Boncos sejati. Harus pecah kabeh ngono, Pak. Iya. Nimbang bolo, nimbang. Ayo mburi ae cuma ban Lumayan ini bolo. Beduk-beduk makan teres. Kayak balik mondok kok mulung. Kok ora dadi kiai ceramah ngono. Wah ya sing tuwek sik, sing balik dhisik dhewe lho ora dadi kiai. Yo Kalau dintenin pondok kataman. lah. Aku arep nang getang. Lek pirang? Ya pokoknya rahasia. Iki lho delon. Balik mondok ra dadi kiai malah deres karet. Kok kaya sing gak mondok. Jenis cocok ya bawaane lemu, gede, blingah-blingah. Daging akeh ketoke nek bulan besar esuk. Tukang ojek iki. Tukang ojek sak ojekan 100. Entuk 10 ojekan 1 juta rada dak deres. Pinter tenan iki otake. Oke. Arep ngopo lho Mas duite? Pancing. Golek pancing. Mancing apa?